Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Saksenono yen pangeran wis ngersakno, ngopo-ngopo ora apa-apa, durung donga wis dicawisno, ngopo-ngopo ora apa-apa, durung donga wis dicawisno. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Titenono nek pengiran sing ngubahno, ora ana sing ora bisa, apa maneh sing bisa ana, ora ana sing ora bisa, apa maneh sing ora ana.